Hambali Sumardi Romogi Torehan Ajuri Romogi Abdul Rahim Romogi Abdul Salam Romogi Ma'mun Romogi Mansur Romogi Fakih Imam Romogi Zaidi Bani Mas'iam Bani Faiman Romogi Benu Sahil Romogi Ma'ruf Asnawi Romogi Ma'ruf Zubair Romogi Ma'ruf Irsyad Wazajati Romogi Abdul Rahman Wahid Habib Salim Alitrus Habib Sekaf Al-Mahdi Romogi Asrari Romogi Yasin Jalil, Romogi Isal Mahfud, Romogi Mahfud Duri, Habib Hasan, Romogi Habibullah, Romogi Munir Hisham, Romogi Majid Kamil, Abu Soba, Manyi Ismah, Romogi Hanif Musleh, Romogi Isha'arani Ahmadi, Wazawjatihi, Romogi Tim Yati Ra'i, Sallah Ruhi Walidi, Wa Walidati, Wa Walidai Zawjati, Wa khalati amina wa akhi nawawi wa zawjatihi wa jami'i ahli man hadhara dal majlis alladhina sabaquna bil iman allallahu yatawashahu bil rahmah wal maghfirah wa a'ada alayna min barakatihim wa asrari manafatim ja'alana wa auladana wa ummatan sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyil muhtadin baril muttaqin Salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Shirath al-lazina an'amta alayhim ghayr al-maghdubi alayhim waladdullin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala Tasih duki akan cerita inggih menika Sasampunipun pemuda sing dipun didik tukang sihir kalayan dibimbing kalayan tiang alim sampun dados tiang engkang kesuwur saged nambani sakit nopo mawon akhire diundang kalih raja takon wah wis berhasil weling belajar sihir krungu-krungu jare iso nambani wong wuta, wong lara ngene, wong lara ngene. Faqala mongko ngendika sapa pemuda, ngeten sang raja. Ini sedune ingsun la uswi ora bisa marasake ingsun ahadan ing wong siji wae. Kula mboten saged napa-napa. Innama yashfi angin pestine marasake Robbi sapa pangeran ingsun. Fa akhadha monggo langsung nangkap sapa raja ku ing pemuda mau. Wah, wangkap disiksa. Falam yazal monggo ora lebar-lebar sapa raja yu'adzibu iku nyiksa ing pemuda mau. Monggo piyambake pun dipeseni gurune, "Nang, kowe iki engko sedelo kas bakal nampa coba gedhe. Kok nek kowe nampa coba gedhe, kowe aja kandha nek aku gurumu ya." Lah wong disiksa ditakoni gurumu sapa? Akhire hatta dalla sehingga nduduhake sapa pemuda mau alar rohibi dateng pendito dateng tiang alim mau dipanggil sisan faji'a mongko ditekakan birrohibi sopong alim mau faqila nuli diucapake irji balio siro antinika ninggalake agamamu sing anyar kembali ring aku tada faaba mongko bangkang sopo wong alim mau fada'a mongko nekakake sopo rojo bil min syari kelawan graji fa wa doa mongko nyalehna sapa raja al min syara ing graji fi mafriqi ra'si no tengahe sirahe tiyang alim mau sirah di graji larane kaya apa balung di graji suwene nene
Masya Allah. Fasyakko mongko nyikar sapa raja hu ing wong alim mau bi kelawan graji sigar. Sirahe niki disigar dados kali. Hatta waqa'a sehingga tiba apa syiqahu separone sirahe. Golek ineh sing wis do melu sapa? Fakri la mongko dilaporake melih. Bijali sil maliki sapa kanca lungguhe raja lu kanca akrabe sampean wis melu kok gorene. Fakri la mongko diucapake lahu marang kancane raja mu. Irji balio sira antini kaninggalake agamamu. Kowe sisan nek ki bali nyembah aku ne yo tak bebasno nek ora tak hukum. Fa'aba mongko bangkang sapa jalis kancane niku wau. Fada'a mongko nekake meneh sapa raja bil min syari kelawan graji. Buet cepekno graji meneh. Fawadu'a mongko nyelehna sapa raja al min syara ing graji fi mafriqi ra'si no tengah sirae rencang jagonge raja. Fasyakko mongko nyikar sapa raja hu ing sirabi kelawan graji. Hatta waqa'a sehingga tiba syiqahu apa separone sirae rencange raja. Sumaji anuli ditekake meneh bil gulami sapa pemuda. Pemuda gorene neh suwidang malih. Padahal wis badhe siksa niku. Faqila mongko diucapake lahu marang pemuda irji baliyo sira antinika ninggal agamamu. Kowe bali tadak ninggal agamamu. Fa'aba mongko bangkang sapa pemuda. Fadafa'a mongko nyerahno sapa raja ing pemuda mau ila nafarin marang sak kelompok min ashabi sanging para prajurite raja mau. Faqala mongko ngucap sapa raja idzabu gawa lunga sira kabeh bi ing pemuda iki ila jabali kadza wa kadza marang gunung kae gunung kae. Fas'adu mongko nggawa munggah sira kabeh bihi ing pemuda mau aljabala ing pucuk gunung. Prajurit, iki tugasmu gawa nang pucuk gunung sing paling dhuwur. Fa'idha bala ketum nalikane wis tumeka sira kabeh dirwatahu ing puncake gunung. Fa'in raja'a mongko lamun gelem balik sapa pemuda antini ninggalake agamane. Nek dhek gelem ninggalno agamane gumule tak ngapura. Wa illa ne ora gelem fatrahu nguncalno sira kabeh ing pemuda mau. Nguncalno teko dhuwur gunung. Fa dhahabu mongko padha nggawa lunga sapa prajurit bi ing pemuda mau. Fa sa'atu mongko padha nggawa munggah sapa prajurit bi ing pemuda mau al jabala ing gunung. Bareng tekan pucuk gunung ndonga. Faqala mongko ndonga sapa pemuda mau Allahumma kfinihim bima syi'ta. Allahumma du Gusti ikfi mugi nyekapi panjenengani ing kula him ing prajurit niki bima ngangge cara napa mawon syi'ta sak kersane panjenengan. Gusti kula nyuwun tiyang niki jenengan beresi terserah jenengan. Faraja famongko horek bihim kelawan prajurit mau aljabalu apa gunung. Pucuk gunung niku iso lindu. Fasaqatu mongko padha tiba kabeh sapa prajurit. Muati kabeh. Sampeke mulih. Mulih metuki raja ora ngendelik. Mergo piyambake nggawa angen-angen sing gedhe. Piye supaya engko wong sak negara masuk Islam kabeh. Cita-citane. Wajah ala nuli teko meneh sapa pemuda mau yamsi halim laku ilal maliki metuki raja. Faqala mongko ngucap lahu marang pemuda al maliku sapa raja. Ma fa'ala ashabuka ma ing apa fa'ala berbuat ashabuka sapa kanca-kancamu. Lho, kancamu ndi? Prajurit sing tak utus mau kok kowe mulih dhewe. Kala jawab sapa pemuda mau kafa nihimullah. Kafa wis beresake ni isun him ing anak buahmu Allah sapa Allah wis diberesno Allah. Fadafa mongko nyerahno sapa raja ing pemuda mau ila nafarin marang sak kelompok meneh.
min ashabi saing prajurite raja, kundangno prajurit meneh sing tambah akeh. Faqala mongko ngucap sapa raja, idhabu nggawa lunga sira kabeh bi ing pemuda iki, fahmilu mongko numpakno sira kabeh hu ing pemuda iki fi karkuren ing dalem prau. Anu ya iki engko goreng laut tumpakno prau. Watawasatu lan gowo mentengah sira kabeh bi kelan pemuda iki albahro ing segara, goreng tengah segara. Fa in raja mongko lamun gelem bali sapa pemuda iki antini ninggalake agamane, nek dhewe gelem ninggalno agamane ya wis go bali tak ngapura. Wa illa nek dak gelem faqdhifu nyemplungno sira kabeh. Nek dak gelem cemplungno laut. Fa dhahabu mongko padha gawa lunga sapa prajurit bi ing pemuda mau. Faqala mongko ndonga sapa pemuda, Allahumma kfinihim bima syi'ta. Allahumma du Gusti ikfi mugi nyekapi panjenengan ni ingsun him ing prajurit niki kabeh bima ngangge cara napa mawon syi'ta kang kersa panjenengan. Gusti, prajurit niki jenengan beresaken terserah panjenengan. Fangkafaat mongko malih apa prau bihim kelawan prajurit asafinatu apa praune sekelelep kabeh piambake mboten. Fagharaku mongko padha kerem kabeh prajurit. Wajah anan teko meneh sapa pemuda yamsi halim laku ilal maliki metu raja. Faqala mongko ngucap lahu marang pemuda al maliku sapa raja, ma fa'ala ashabuka ma ing apa fa'ala berbuat ashabuka sapa kanca-kancamu lho bolane ndi kok mulih dhewe neh. Qala ngendika sapa pemuda, kafani himullah, kafa wis beresake ni ing ingsun him ing anak buahmu Allahu subhanahu wis diberesno Allah. Faqala mongko nuli ngendika sapa pemuda, lil maliki dateng raja. Sang raja ngeten nggih tak warai, nek sampean kepengin mateni kula, nek dak anut aku dak bakal mati aku. Ning nek sampean anut aku, engko aku iso mati. Innaka sedune sira raja lasta ora bakal ana sira bikatiliku mampu mateni ingsun. Hatta taf'ala sehingga berbuat siro ma ing perkara amuru kang perintah ingsun ka ing siro bi klan ma kenjenengan nek gelem manut ana apa jenenge saranku langku sampean lagi iso mateni aku. Nah dhewe wis ora sadar nggih mergo semangat ling kepengin mateni dak reti nek digiring kok sithik niki. Kala ngendika sapa raja, ma huwa ma te apa huwa iku perintahmu, terus aku mbok kon piye. Kala ngendika sapa pemuda, ngene seesok rakyatmu kelumpukno kabeh, aja ngasek ana sing ora ndelok saat pembunuhane aku. Tajma'ung lumpukno sira annasa ing para manusa fi sa'idin ing dalam pelataran wahidin kang siji. Anak buahmu kuabe, rakyatmu kuabe, kentoko kabe, ojo ngasih ono sing ora mangkat. Doko alun-alun sing paling ngombo. Nek wis watas libu lan nuli nyalip sira ni ing ingsun. Kok terus aku salib ala jidhin nok nggone glugu kurma. Nek aku wis mbok salib, mbok duduk, mbok penteng, summa khudh nuli ngalapa sira sahman ing jemparing siji min kinanati sangka wadah jemparingku. Engko sing mbok nggo jemparing kudu nganggo jemparingku. Nek ora ngono ya ora iso mati. Nek wis mbok jupukno siji summa dhok nuli nyeleno sira asama ing jemparing fi kabidil kausi nang tengahe gendewa. Neng supaya aku iso mati kowe engko nek nglepas jemparingmu ngene ya. Summaqul nuli ngucapo sira sing buanter. Bismillah rabbil gulam kon gembor ngoten. Bismillahi kelawan asmane Allah
Rabbil gulami yo pangerane pemuda iki. Lah nek wis ngono kok aku lagi jemparing. Sumar minulin jemparing sira fa innaka satune sira idza fa'alta nalikane nglakoni sira dalika ing mengkono perintahku. Nek perintahku mbok turuti nganggo cara ngene iku mau. Kotal tamongko lagi bisa mateni sironi ing ingsun. Wah, semua ngeteling kepengen mateni masih ndek iki ra sadar. Di politiki cara wong saiki. Fa jama'a mongko nglumpukna sapa raja annasa ing para manusa, kabeh rakyate wajib ndelok pembunuhane pemuda ni. Di kelompok novi so'idin ning dalam pelataran wahidin kang siji wa sholabalan nuli nyalip saporo johu ing pemuda mau ala jid'in dipendeng nonggone glugu kurma summa akhoda nuli njupo saporo joh sahman ing jemparing siji mingkinanati sangking wadah jemparinge pemuda mau summa waduha nuli nyelehno asahma ing jemparing fika bidil kausino tengahe gendewa sumakola nuling gembur sapa raja bismillah rabbil gulam sumaroma nuling jemparing sapa raja ing pemuda mau pas macrep teng pilingane fawaqa mongko nancep asahmu apa jemparing fi sadwi nok pilingane pemuda mau bareng macrep teng pilingan unjingene jemparing ya lara tetep terus pilingane ditekem ngangge tangane ngoten fawando amangka nyelehake sapa pemuda ya dawu ing astane ala sadrihi teng pilingane sakal seda famata mongko nulis seda sapa pemuda mau nah berhasil ning berjuang nggih terakhir dipejai ning berhasil begitu seda ning rojo wis ngembor bismillah rabbil gulam kot amana teman podo iman anna susopo poro manusia rakyate iman kape wong jengene rojo menang-menang fahama romongko merintah sopo rojo bil ukhdudi kelawan gawe piro-piro jugangan-jugangan sing kuata biafwa hissikaki ono ing pucue piro-piro dalan gang afwah itu adalah cangkem cangkeme dalan manane pucuke dalan pokoknya jalur sing tekan jalan raya kan ono dalan cilik nih nah, setiap pintu gerbang ape masuk teng jalan raya niku dijugangi jugangan sing juweru terus fakhuddat mongko dijegak dijugangi apa jalan raya mau wa udrimat lan diurupake fiha nenggene pucuk-pucuk jalan gang aniranu apa geni setiap jugangan dikebaki geni sak gede-gede waqala lan nuli ngucap sapa raja man lam yarji antinihi fa aqhimuhu manutai sopai wong lam yarji sing dagelem bali antinihi ninggalno agamane fa'akimu nyemplung no sirokabeh hu ing wong mau via ing dalam jugangan wana buwait kon jogo setiap pintu gang sing dagelem balik agamane cemplung no setunggal riwayat sing dagelem kon nyemplung dewe wah yang tambah ngeri ya kon nyemplung dewe auki lau tau diucapake lau marang wong sing bangkang iqtahim nyemplung no siro estu jugangan kuabeh kebak wong weni sakpol gede wonten tiang setunggal nggawa bayi hatta ja'at saenggo teko imra'atun sapa wong wadon wa ma ahalan iku sertane wadon mau sobiyun nggawa bocah bayi lah keduwe wadon mau piyambake ajeng mencolot nyawang bayine ora ketegel ajeng mencolot nyawang bayine ora tegel maju mundur fataqa asad mongko mengkeret sapa wadon mau lu bareng mengkeret ras itu mencolot mah bayine sing ngejak
Faqala mongko matur al-gulamu sapa bayine, ya umma, duh ibu kula, isbiri sabaro panjenengan, fa innaki krana sedune panjenengan alal haqqi kunetepi kebenaran. Sing jenengan wedeni napa Bu? Jenengan tiba leres kok. Monggo sareng kula mencolot. Malah sing ngejak mencolot napa? Bayine. Dadi ana bayi telu sing ngomong nalika tesih bayi setunggal Nabi Isa nomor loro sekawan ya setunggal Nabi Isa nomor loro bayi niki nomor tiga bayi sing nekseni Nabi Yusuf nomor sekawan zaman Kanjeng Nabi bayi timban boe ngomong Nabi Yusuf yaiku nalika Nabi Yusuf wis kepepet orang duwe seksi bareng randi seksi kok anggera sing seksi ini dak nikira sing nok jero bayi kan nyekseni dak ditakoni seperti iso ngomong ketemu nih iso ngomong temenan bayi sing nok kamar sing nomor tiga bayi ini Nabi Isa sing nomor sekawan zaman Kanjeng Nabi wonten tiang estri ngemihi bayi gang sedelo ana wong dibebuki wong pirang-pirang terus ngasih beyok kabeh sing ngemban bayi karo ngemihi wong ndonga ya Allah muga-muga anak kula benjing mboten tok coba sing kados ngoten ling ngemi asu terus muni ya Allah muga-muga benjing nek kula gedhe tok coba sing ngono gang sedelo genten ana juragan wah nggawa jaran sing paling apik pakaiane sutra gelange emas dikawal wong pirang-pirang mboke sing miindu ya Allah gumku anake kula besok kados juragan niku leng ngemi mandekne Gusti kula mboten purun kados juragan niku jebul liya dina konangan wong sing digebuki wong akeh niku tidak wong maling padahal ora tiyang sae. Lah jeragan sing apa jenenge tumpakane jaran paling apik pakaiane mas-masan niku le ngrampok. Dadi ana bayi ndonga ngoten. Sekawan bayi. Akhire tiyang sak negara ngene raja niki masuk Islam. Niki ngasih dimuat teng Quran cerita niki. Kutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud. Niku ngisyarahi peristiwa niki. Wa hakalan cerita Ibnul Jauzi sapa Imam Ibnul Jauzi an Abi Ali Al-Barbari saking Imam Abu Ali Al-Barbari. Kala ngendika sapa Imam Abu Ali inna salasata ikhwatin temenan ana wong telu kakak adik sedulur minasyam sangka negara Syam kanu ana sapa wong telu mau yauzuna iku nderek perang terus wektu umat Islam nyerbu dateng Romawi wonten tentara telu niku kakak beradik. Derek kabeh, delalah ketangkep kabeh. Wa kanu lan ana sepung telu mau fursanan iku ahli numpak jaran syuja'anan tur kuwendel kabeh. Wong telu iku kuwendel kabeh, ahli numpak jaran kabeh. Dadi tentara berkuda andalan. Delalah fa'asara mongko nawan hum ing wong telu mau arrumu saka tentara Romawi kecepeng ditangkap marrotan ing dalam siji ambar bareng dipethukna raja faqala mongko ngucap al-maliku sapa raja Romawi ini temenan sedune ingsun aj'al bakal dateno ingsun fikum nang tengah-tengah sira kabeh al-malika ing raja wa uzawiju lan ngrabekno ingsun kum ing sira kabeh banati tak entukno anak-anakku
ning syarate wa tadkhuluna lan mlebu sira kabeh fin nasroniyati ing dalem agama nasroni. Prajurit, kowe wong telu kakak beradik iki bakal tak angkat rojo bawahanku. Ning syarate kowe mlebu nasroni kabeh. Fa'abau mongko mbangkang sapa prajurit telu niku wae. Waqalu lan padha ngendika ngeten, matur ngeten, ya Muhammadah, duh Kanjeng Nabi Muhammad. Sambat manggil Kanjeng Nabi. Mergo napa? Untuk coba sing gedene kaya ngene. Iku nek dibanding karo cobane Kanjeng Nabi urung sepira. Ayo piyambake langsung emut Kanjeng Nabi nyebut asmane. Duh Kanjeng Nabi. Fa umira mongko diperintahake bisalasi kudurin apa nggawe telung kendil sing gwedhi-gwedhi. Sing kira-kira nek dileboni wong cukup. Fasubba mongko disokake fiha nang jero kendil mau az-zaitu apa minyak goreng. Dadi dienggo goreng prajurit niku. Masyaallah. Sik sore ngono piye. Summa uqadanuli diurupake tahtaha nang isore kendil telu mau. Annar wapa geni ling uripna salasa ta'ayyamin ing dalem mangsa telung dina. Dadi dikei lenga klethik digodhog telung dina telung bengi. Wah. Wedhus siji diuncang langsung crispy ya. Nggih. Pendhel lare telung dina telung bengi. Puwalan iku panase. Yu'raduna kang diketokake sapa wong telu mau fi kulli yaumin ing dalem saben sedinane diketokake alatil kal kuduri ing atase mengkono kendil-kendil sing diisi lenga niku wae. Angger entuk sedina sewengi didudono, iki lho nggo panggonanmu. Ning nek kegelem manut aku tak angkat dadi raja. Nek ra gelem tak godhog lho kok. Tak goreng lho kok. Tiap sentuk sedina diduduh nani. Wayudha'au nalan diajak sapa wong telu mau ilan nasroni hati marang agama nasroni. Pokok kue kudu melu nasroni. Tetep fayak bau namo kembangkan sapa wong telu mau. Bismillah. Bareng bangkang fa'ul qiyam mongko dicemplungake al-akbaru sapa dulur sing paling gede. Sing pertama kakak sing paling gede didhisikno cemplungake. Dicemplungake fil kidri nanggone kendil. Sing nomor loro ditari boten purun summasani nuli dicemplungno sapa dulur sing nomor loro. Summa udniya nuli diperahaken al-asghoru sapa dulur sing paling cilik. Iki sampean bayang non iki sami kali Palestina. Lho wong ape dipateni kok seneng ku piye bayang non? Non? Iki ya. Digiring ape dipateni malah masyaallah. Mergo ape dikirim ring swarga. Seneng ini kados iki. Wong urip digoreng uripan. Dulur sing cilik pisan dikuwerekno faja'ala mongko tumandang sapa raja yuftinu iku mitnah sapa raja hu ing dulur sing paling cilik antinihi mengenai agamane. Piye karek kowe sing cilik pisan nek kowe siap tak angkat dadi raja tak rabekno anakku nek ra siap tak katutno nyemplungno. Direka bikuli amrin kelawan sekabehane perkara mboten mempan belas. Faqoma mongko ngadeg ilahi marang sang raja Alajun sapa Patih Alaj. Patih Alaj niki usul enten sang raja. Ampun dipateni kabeh engko gagal ora sida entuk wong anyar iki. Nah, terus piye cara kuwi? Faqala mongko ngucap sapa Patih Alaj.
Ayuhal maliku, hei sang rojo, ana uti ingsun ufatinu sing bakal mitnah ingsun hu ing pemuda sing cilik pisan iki. Sang rojo serahno kula beres. Nggih. Tak ature kula sing ahli strategi membujuk. Nggih, dadi apa jenenge kekuatan rojo iku macam-macam nggih, ana sing tukang bujuk. Faqala mongko ngucap sapa Alaj, ayyuhal maliku, hai sang raja. Ana uti ingsun ufatinu sing bakal mitnah ingsun bu ing wong iki antinihi supaya ninggal agamane. Qala ngucap sapa raja, bimadha nganggo cara apa kowe? Wong digoreng ora ngeri kok. Trimo mbok, wedeni-wedeni apa ape? Qala jawab sapa Patih Alaj. God alim tu temen wis ngerti ingsun. Kula ngerti pengapesane wong Arab kok. Annal Arab satune wong Arab asra usyaiin ku paling cepet-cepete perkara ilan nisa'i marang wong wedok. Pengapesane wong Arab anggere wong wedok ayu beres. Jare Patih Alaj. Kamangka walaisa hale ora ana firumi nok negara Rom. Ajmalu sapa wong kang luweh ayu min binti ngungkuli anak wedokku. Sampan retira sang raja. Sak Romawi ora ana sing ayu ngungkuli anakku wedok. Nah terus pun serahno kula beres. Fadfa mongko nyerahno panjenengan hu ing sedulur sing cilik pisan ilaya marang ingsun hatta ukhalliya. Sehingga bebasake ingsun hu ing pemuda iki maha takwore anak kuwe to. Wis. Kuat pirang wulan dek kateran. Ngoten niku. Fa innaha satune anak kuwaton sataftinu bakal mitnah sapa anak wadonku hu ing pemuda iki. Ya wis. Akhire disepakati tempo. Fadoroba mongko gawe sapa raja lahu marang Patih Alaj ajalan ing tempo arba'ina yauman 40 dina. Ya wis tak kei tempo 40 dina. Angger ra berhasil aku wis tak tempoi. Siap wada fa'alan nuli nyerahno sapa raja hu ing pemuda mau ilahi marang Patih Alaj. Serahno wis iki berhasil orane tak serahno kuwe. Gumulih. Faja'a mongko nekake sapa Patih Alaj hu ing pemuda mau. Faja'a mongko nekake sapa Patih Alaj bihi ing pemuda mau. Gumulih fa'at khola mongko nglebokake sapa Patih hu ing pemuda ma'abnati diwor anak wadone. Kena kuamar sing istimewa. Bebasno tiyang kalih teng kamar. Ning anake wedok digandeng. Wa akhbaro lan ngomongi sapa Patih ha ing anak wadone bil amri kelawan urusane nduk. Ki nek kowe berhasil, kowe aja takon sepira gedene opahan. Angger berhasil, pokoke pemuda iki bujuk ngesek gelem dadi Nasrani. Ku tugasmu. Kowe ape diwapak-pak nolah anggere anut sing penting dhek dadi Nasrani. Faqalat mongko ngucap sapa anak wadone Patih Alaj lahu dateng bapake. Dak ninggalo panjenengan ku ing pemuda niki nggih. Beres jenengan tilar. Kula rumatane. Faqat kafaitu temen wis nyukupi ingsun kae jenengan amrohu ing urusane pemuda niki. Mangke kula sing beresake. Estu fa'aqoma mongko manggon sapa pemuda mau maha awor anake Patih Alaj tapi naharuhu tai wektu rinane shaimun iku poso walailuhu tai wektu bengine qaimun jumeneng salat. Poso salat, poso salat, poso salat terus ngasek 40 dina wis mentek. Hatta mando sehingga wis keliwat aksarul ajali apa sebagian besar tempo nih mau. Di petang puluh dina wis mentek.
Faqala mongko ngucap sapa al-alaj patih alaj libnatihi dateng anak wadone. Ma sonakti ma ing apa sonakti berbuat sira wadon piye nduk wis berhasil piye? Kula piyambak bingung Pak. Iku duka menungso duka napa? Wong ngerti kula mohon mboten purun kok. Kowe kurang anu sih nduk, kurang sepundi wis tak copot kabeh. Mpun boten kula nggo sama sekali. Kalat ngendika sapa patih anake patih alajmu. Masona tu dereng nate berbuat kula sehan ing suwi-wiji sama sekali boten. Kula cerai kula cepung pun wis boten obah kados patung. Mbok menawi ngeten Rama. Hadza ta pemuda iki rajulun niku wong lanang faqida kang kelangan akhawahi ing dulur lorone. Piambake kepaten dulur loro ling mati nang ngarep mata limbok goreng niku sepundi. Sapa e wong lanang ora bakal iso ngadeg ra nek ngoten. Wis ngoten nang ngarepan sampean bayang. Kula usul ngeten wong niku piyambake kepaten dulure fi hadil baldah nok daerah niki. Fa akhafu mongko ngwatirake kula ayyakuna yen to ana apa imtina'uhu oleh ora gelem pemuda mau iku min ajlihima krana eling dulure kale. Kulama ro'a semangsa-mangsa weruh asarohuma ing bekase. Wis ngono. Balungnya zaman kelompok no angger sidik roh tak panci ora tegel. Lah terus piye? Walakin tetapine istajid nyuwuna tambah panjenengan al-malika dateng sang raja fil ajali ing dalem tempone. Nyuwun tambah tempo Rama. Mangke kula sing ngatur. Wangfi lan ndoko panggonan sing adoh ni engkulo wa iyahulan pemuda mau ila baladin marang daerah akhara kang liya ghaira hadza sakliyane daerah niki jenengan damelaken villa Rama sing suasanane nyenengno wadem nggih paringi penjaga nggon sing suwae sing pira-pira piyambake iku terhibur ngasih lali dulure estru. Fazata mongko nambahi sapa raja hu ing patih alaj ayaman ing pirang-pirang dina. Ya wis, tak kei tempo meneh tambah semene dina. Golek nonggon sing paling apik nok liya desa. Fa akhraja mongko ngetokake sapa patih alaj huma ing anak wadone lan pemuda mau ditakna ila qaryatin ukhra marang desa liya. Masya Allah, ling mengupayakan ngasih kaya. Fama kasa mongko manggon sopo pemuda mau ala dalika ing atase mongko nubdeso ayaman ing pirang-pirang dino sami so iman nahari hale poso rinane wako iman laili lan jumeneng sholat bengine podo kalau winginane suwe-suwe sing kalah sing wedok. Hatta idza baqiya saengga nalikane wis tetep minal ajali saking tempo ayamun apa pira-pira dina bareng kare hitungan dina qolat matur sapa anake patih alaj mau lahu dateng pemuda qolat matur lahu dateng pemuda aljariyatu sapa wadon nem mau lailatan ing dalem siji bengi ya hadza hai tiyang niki mas nun sewu mas. Kula nggih dereng tepang jengene jenengan. Ini saestu kula ara ningali kula ka ing panjenengan tupot diso. Hale nyucekake panjenengan robban ing pangeran awiman kang banget agunge. Nun sewu Mas. Pangerane sampean iki sapa to? Sampean ling mulyakno kok ngasih kaya ngono sih. Sing mbok sebut aku ya ora paham ning sing mbok sebut ku kok ketoke ngelem-ngelem pangeranmu sampean. Pangeranmu iki jane kaya apa kok agunge sampean kok ngasek kaya ngono. Wa inni lan temenan sedune ingsun kadhakhaltu temen mlebu ingsun maka nderek jenengan
fi dinika ing dalam agama jenengan. Aku tak nderek agamane jenengan mawon. Lah gek gelem ngomong. Pirang puluh dina niku pun, 40 ditambah pira niku. Bareng sing wedok muni ngono wataraktu lan arep ninggal ingsun dina abai ing agamane bapak mbah buyutku. Lah gek ngomong. Kala ngendika sapa pemuda laha marang wadon. Sampan ki ngawur ngomongem ki temenan tapi konangan bapakmu disembelih kowe. Iki ora barang sepele iki. Wah iki nek difilmno istimewa iki. Nggih, wong ana sutradara India ngono tak warai iki. Nggih ya. Sak kamar wong loro terus nyanyi ngesek meleter. Nggih ra asale perang sik mau. Dadi goreng iku macam filme dak wangil kaya ini. Langsung ngelidik kabeh karek balunge. Ini darah no erti ya. Film India benah ya. Film kolosal ya, Romawi kok. Wah temenan ini nek di film no just temenan ini. Timboi bumbu sidik-sidik kan, wah. Sakpol ya biye. Kala ngendika sapa pemuda laha marang anak wadone patih alas. Lho sampean iki kok ngawur. Ya sampean kecekel melu mati lho sampean. Ora masalah Mas. Pokoknya aku melok agama. Fa kaifa mongko nuli kaya apa al-hilatu tai carane ngreka fil harobi ing dalam pelarian. Iki sampean wis kadung ngomong ki nek ngasek kok konangan nok njaba. Wah. Mati sampean. Aku ngono wis penggeane perang. Lamun dipateni kakakku wis mati karek nusul ngono ae. Lah sampean. Akhire kolat ngendika sapa anake patih. Ampun kuatos. Kula teng mriki njaluk napa mon dituruti. Ana uti ingsun ahtalu sing bakal ngreka ingsun. Laka kagem panjenengan. Lah carane piye? Kula tak nyun jaran sing paling kuwet. Mangke ditumpaki tiyang kalih. Waja'at lan nuli nekake sapa anake patehu ing pemuda mau bidab batin ing jaran kang kuwete. Farokiba mongko numpak sapa wong loro. Masyaallah, jaran siji tumpaki wong loro. Wapi temenan iki nek di film noe. Angger kesel nyanyi meleter neng kira. Tapi kudune India iki sing garap. Ora ngono ya kurang menarik. Wa kana lan ana sapa pemuda lan anake patih alaj yasira niku berangkat karone alailah ing dalem wektu bengi. Dadi nek melarikan bengi nek rino ndelik teng gua-gua. Wayak munani lan delik sapa loro annahara ing dalem wektu rino. Lah Romawi tutuk Syam kok. Bayangno uling numpak jaran pirang dino Mas Sam. Romawi kan Eropa nggih. Lah Syam iku Asia kok, antar benua numpak jaran. Wah. Suwene kaya apa nih. Nak dalu berangkat rino ndelik, dalu berangkat rino ndelik. Fabenama mongko ing dalem siji wektu huma tai pemuda loro mau yasirani berangkat lailatan ing dalem wektu bengi idh samia ucuk-ucuk krungu sapa pemuda loro mau waqa akhailen ing suarane mandheke jaran wake jaran plok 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 mandek bareng mandek jujuk-jujuk kakake wis dono ngarepan. Fa idzan dumadaan bi akhawahi kepethuk dulur lorone lho tidak wis sapole film niki keramat bareng iki kok nggih diparani kakake sing wis dono swarga niki kepethuk dulur lorone wa ma'ahuma lan iku sertane dulur loro malaikatun utahe para malaikat dikawal para malaikat ini wis ada konangan ya wapi ngene. Poro malaikat rusulan minangka poro utusan sangka Allah ilahi metuhi dulure sing cilik pisan niku mau. Dadi malaikat niku diutus Allah kon metuhi adike.
Fasallama mongko uluk salam sapa adike Alima dateng kakake. Assalamualaikum. Lho Mas, sampeyan Mas. Wa sa'alalan nakoni sapa adik sing cilik pisan guma ing dulur lorone sing wis seda takon an Halima mengenai keadaane piye Mas sabarmu Mas. Faqala mongko jawab sapa kakak lorone mong. Lah kuwi Dek aku digoreng kayak bayang nopo dek Mas sampean ning ngajal kan sik. Lah wong digoreng urip-uripan. Rumah sammu kayak loro ya Lek. Lah ora timo loro Mas. Aku sudah iso bayangno jebul. Makanat ora noti al-qissah ceritane waktu iku Dek. Ora ana liya illal ghadsyata kejaba mung sak selulupan. Allati ra'aita kang mirsani sira hatta kharajna saengga wis metu ingsun fil firdausi nak swarga firda. Aku ngajal ta Dek Mbok delok mas ngajal sak banter-bantere. Jebul aku ku selulup lup aku wis nak swarga. Secepat iku aku wis tuk swarga. Lah sampean rene lha apa? Wa inna allaha lan sentune Allah arsala ngutus sapa Allah nah ing kita ilaika madu imarang awakmu. Aku para malaikat diutuskan meduki. Perlu apa? Linasyhada supaya nekseni kita tazwijaka ing rabekno awakmu biadil fatati untuk pemudi iki. Aku ditugasno Allah diderekno malaikat penyekseni rabimu fazawwaju mongko padha ngrabekake sapa kakake loro lan para malaikat hu ing pemuda mau dintukno iya ing anake Patih Alaj waraja ulun nuli padha bali sapa kakake malaikat dheweke wa kharaja lan nuli metu sapa pemuda ila biladisyam balik teng Syam. Fa'aqoma mongko manggon sapa pemuda ma'aha bareng karo bojone yaiku anake Patih Alaj urip teng Syam. Wah. Niku nek iso neliti buyut-buyute tekan iki iso roh ngono genahe. Niku dhisik buyute sing ngene-ngene ngene. Wah. Ditakoni ndek ben kaya apa? Sabata muga-muga netepake. Nah ing kita Allah sapa Allah muga-muga kita diparingi tetep dening Allah bil qauli kelawan ucapan as-sabidi kang tetep yaiku kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa hamalan muga-muga nglindungi sapa Allah nah ing kita minal kufri saking kekufuran wan nifaqi lan kemunafikan. Dados ana Allah gawe cerita hidup kaya ngene iki. Jenengan bayangno Palestina ngeri ta mboten? Kepengen sing luwih ngeri neh. Peristiwa pembantaian Karbala niku lebih ngeri daripada Palestina. Ya Allah. Putune Kanjeng bayangno re. Lagi pirang tahun jarak esongko Kanjeng Nabi mesti bande koyong Allah gawe cerita koyong Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi putrane Siti Fatimah putrane Sayyidina Ali nembe putu dak nembe pirang tahun kira pun dibante koyong dipenggal wajirae lajeng sirai tinggu bal-balan niku telung dino telung bengi Sayyid Husain niku mboten saged bayangno Pak Gusti Allah nek kadung ilangno akale manusa iku iso jahat ngasih kaya peristiwa Karbala tambihatun utawi pirang-pirang pepenget ahadua utawi sijine Pak pepenget anaman setuhune wong irtakaba kang lakoni sapa wong mukaffiron ing perkara kang nyebabno kufur
yuhbitu iku bisa nglebur apa perkara mau jami'a a'malihi ing sekabehane ngamali wong mau. Lek wonten tiyang lampahi perkawis sing dadekno murtad, dadekno kufur, naudzubillah, iku kabeh ngamali wong mau lebur. Jadi mulai nol brundul dak ono apa-apa. Wa yajibu lan wajib alahi kanggone wong mau qadaul wajibi ngadoni kabeh ngamal wajib minha saking amal. Dadi upama dhe'el naudzubillah ling murtad umur 55 diitung mulai 15 berarti pinten? 40 tahun wajib qadha salat 40 tahun, wajib qadha puasa 40 sasi. Pamane dhe'e tau sugih wajib qadha zakat sakjerone sugih sing dhe'e ra ngetokno zakat wong kafir. Ilang kabeh ngamale, nggih. Wajib qadha kabeh. Wayan fasikhu lan langsung badar. Rusak anikahu apa nikahe halan saknalika iku. Ora ngenteni saesuk. Walau ba'da dukhulin senajan sause ngempali bojone. Inda jama'atin menurut sak golongan minal a'immati saking para imam. Niku menurut pendapat sing pertama. Contoh Ka'abi Hanifah kaya pendapatnya Imam Hanafi. Iku nek cara Hanafi. Nek cara Imam Syafi'i. Bal inda imamina Syafi'i, bahkan menurut Imam Syafi'i radhiyallahu anhuma, iku anna sawabal amali setune ganjarane ngamal sing ilang. Yuh batu iku dilebur apa ganjaran? Lakin tetapine layuh batu ora dilebur nafsul amali apa kahanane ngamal. Tegese wong sing murtad umur 50 diitung mulai 55 diitung mulai 15 40 tahun ganjarane ilang kabeh karek ngamal-ngamal tok dak ana ganjarane. Ning ora usah kandha. Nah, iki pendapatnya Imam Syafi'i. Dadi nek dhewe masuk Islam neh ora usah qadha. Tapi nek Imam Hanafi wae masuk Islam neh wajib qadha kabeh ngamale. Nggih. Lah urusan nikah wa innan nikah lan setune nikahe yang fasikhu iku dadi badar rusak halan saknalika ingkana lamun ana apa le murtad qabla dukhuli sedurunge ngumpuli bojone. Wa ba'dal iddati lan sause entae iddah ingkana lamun ana paling murtad ba'dahu sause kumpul bojo. Maksudnya piye ngeten. Nek cara Imam Hanafi upama ana pasangan lanang wedok nggih sing siji murtad naudzubillah min dzalik utawa kufur. Nek ling kufur mau sing wedok urung pernah dikumpuli langsung badar akad nikahe. Urung dikumpul ya badar, bar dikumpul ya badar. Iki nek pendapatnya Imam Hanafi. Nek Imam Syafi'i beda. Nek ling kufur iku sedurunge dikumpuli nikahe langsung badar. Nek wis bar dikumpuli badare ngenteni nek edahe wis entek. Contoh edae wong wedok telung sucinan utawa telung wulan nek wis ora haid. Nggih. Sing lanang murtad, sing wedok wis bar dikumpuli terus sing lanang murtad. Ha iku wong wedok kan nyandang edah nek wis bar dikumpuli. Nah, anger edae ijeh kok sing lanang bali Islam neh. Ha iku nikahe ora sida udar. Ngoten. Ku nek pendapatnya Imam Syafi'i. Mergo sak jerone edah iku ijeh dianggep kaya bojo mung dak oleh dikumpuli. Ngoten. Dadi nek upama ling masuk Islam neh iku sedurunge edah bar ora usah nikah anyar
tetap dadi bojone. Ku pendapate Imam Syafi'i, bedane namung teng mriku. Wis dikumpuli edae ngente badare nikah ngenteni eda nek ngasih dak bali Islamne ya kedarung rusak. Ning nek wis masuk Islamne sedurunge edae entek ora sida batal nikahe. Ku pendapate Imam Syafi'i. Siji loro dimo wasani utawi sing nomor loro anahu sedune kelakuan yajibi kewajib alal imami ngatasi kepala negara au naibi utawa wakile kepala negara yaiku menteri agama nek negarane Islam setiap krungu rakyate murtad wajib kanggone presiden utawa menteri agama sak pengisor pol naib apa sing wajib istitabatuhu ngakon tobat wong sing murtad fauron seketika ora kena ditunda sik aku tak istirahat sik kok 3 jam awakku kesel dah oleh iki tugas sing ora iso ditunda nih. Setiap ana wong murtad puarani kon masuk Islam ne tur seketika kudu ngandani wayah rumulan haram imhalu apa nyerantekake istitabah saya suah dak oleh fa in taba mongko lamun tobat sapa wong sing murtad tegese balik maca syahadat ne kubila mongko ditampa apa tobaté minhu saking wong sing murtad alal asohi menurut kol asoh wa illa nek dak tobat fayak tulu mongko wajib mateni sapa imam hu ing wong sing murtad carane mateni bidor bi unuqihi kelawan diketok gulune ora kena dipateni model disiksa la ora kena dipateni binahwi ikhraqin kelawan sepadane diobong urip-uripan mboten oleh wala bidafnin wala yudfanu lan ora kena dikubur sapa mayite wong murtad fi makbaratil muslimin nang tengah-tengah kuburane umat Islam mboten kenging diwor dikubur umat Islam sebabe napa nek wonten wong kafir kubure awor umat Islam sing kubure awor niku setiap wong kafir nampa siksa wong Islam melu susah. Mulane haram. Mulane monggo desa sing gadah kuburan sing dereng disertifikat khusus umat Islam enggal-enggal diurus. Nak mboten ngoten, mangke nek daerah niku kelebon kafir, terus wonge mati, njaluk dikubur nang kuburane wong Islam ora duwe hak nolak. Nggih, terus mriki pamane cepet-cepet diurus. Wasali suhau tei nomor telune pepeling anahu sedune kelakuan yustaratu iku disyaratake fi sihati taubatihi ing dalem sae tobate wong murtad. Wong murtad nek tobat iso sah syarate anu teku apa ngucap meneh bisyahadataini kelawan syahadat loro. Dadi ndek kudu mbaleni ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kudu dikawiti ngoten riyen mergo syarate kudu ngucap syahadat malih fala yahsulu mongko dak bisa hasil islamu apa islame wong murtad kakafirin aslien kaya dene wong sing kafir asli. Kafir asli itu maknanya mulai bayi anjen kafir mergo pakane mboke kafir wong kafir asli wong murtad ora bisa hasil islame illa bidzalika kejaba kelawan baleni maca syahadat wa yazidu lan nambahi sapa murtad hatman kelawan wajib
Man sapa wong kafaro kang kufur sapa wong kufure bi ingkari maklumin sebab ngingkari perkara kang diweruhi minat dini saking agama bidharurati kelan maklum daruri. Maklum daruri iku anggere ngerti bahasane wong Jawa. Contoh salat. Wong sing ora salat kuwi tetep ngerti nek salat wajib. Ku jenenge maklum daruri. Puasa Ramadan. Nek ana wong sing murtad gara-garane ngingkari perkara sing maklum daruri, ora percaya nek salat wajib, nentang nek puasa wajib, nek ndeeling murtad sebab ngingkari perkara sing maklum daruri, carane nalika bar maca syahadat dimboi. Wa ziyadatu dimau. Ditambahi iktirafuhu ngakune wong bima kelawan perkara kafaro kang kufur sapa dheweke biingkari sebab ngingkari perkara mau. Nek ndek eling murtad ngingkari wajibe salat, nek bar maca syahadat loro ditambah mulai saiki aku wis netepno meneh nek salat iku wajib ditambahi ngoten. Titik. Wanu dibalan disunnahake likulli murtadin kedue saben-saben wong sing murtad apa al istighfaru ngakeh-ngakeh non jaluk ngapura dateng Allah. Iku resikone tiyang murtad. Babul ilmi bab mertelake ngilmu. Mboten enten kemuliaan sing hakiki kejaba kemuliaan sing ditopang lewat ngilmu. Kemuliaan sing ditopang liyane lewat ngilmu niku semu dan temporer. Semu iku ora hakiki, temporer ana batas waktune. Contoh juara tinju pirang tahun. Nalika juara tinju mulya nggih. Keringete ana sing khusus ngesu tire. Nggih ra. Sing klambine ana sing nyopotno. Wah, begitu menang foto iku. Wala pirang puluh ewu cepret iku. Begitu kalah wis ora nang gelem foto. Ora nang gelem nyunggi, ora nang gelem ngesuti keringete. Iku jenenge kemuliaan sing semu. Juara kecantikan dunia. Wah, nek lagi menang suwe klan sembarang nganggo gambare wong iku. Wong iklan lampu kuwi iso nganggo wong wedok. Wong wedok mbok piye kok iso menarik kira. Iklan lampu kanggo wong wedok piye? Iklan wedak rada member kira. Iklan lampu, iklan sanyo sembarang nganggo wong wedok. Begitu wis ora ayu. Wis ora nang gelem foto. Lho iku dek dak mbok foto, wis ngaleh medeni wonge. Kira. Demben pipine menter-menter saiki kombor kabeh. Lah wong sing asale ayu ku nek wis mulai ngluntung ku malah medeni. Ku pipi ku nek wis ngluntung ku medeni. Juara nopo angger sing ora ditopang lewat ngilmu niku temporer. Babul ilmi bab martelake ngilmu. Qala Allah taala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa mongko ngangkat Allah sapa Allah alladzina amanu ing wong-wong sing do iman mingkum saking sira kabeh. Maknane wong iku angger mukmin derajate inggil. Mergo wong mukmin iku mesti swarga. Dene duwe dosa sing Allah dereng ngapura ya pancen mampir neraka. Ning entek-entekane entek tetep mlebu swarga. Okay. Mulane wong kapan mukmin mulya ning
Waladina lan ngangkat ing wong akeh utu kang diparingi sapa ladina al ilma ing ilmu diangkat darajaten ing pirang-pirang derajat khusus sing do diparingi ilmu Allah diangkat pirang-pirang derajat tek nok dunyane tek nok akhirate. Contoh nok dunyane diangkat derajate ne ana wong mlarat curhate ring sinten? Wong sugih. Leres. Ne ana karyawan curhate ring sinten? Juragan. Ne ana rakyat curhate ring sinten? Pejabat. Bareng wong sugih bingung. Pejabate bingung, juragane bingung, curhate ring sinten? Wong alim. Bareng sing alim bingung. Mulane wong alim ora kena bingungan. Wong alim kok bingungan ya medeni wong. Wong rakyat wis bingung malah sing alim melu bingung. Dadi ndi sing diparingi ilmu diangkat pirang-pirang derajat ora kaya liyane. Ae wayarfa tegese ngangkat sapa Allah darajatil ulama ing pira-pira derajate para ulama minhum saking alladzina amanu khosatan secara khusus. Dados setiap wong sing diparingi kelebihan ilmu diangkat derajate dening Allah secara khusus. Wa qala lan dawu sapa Allah azza wa jalla qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul dawu sira Muhammad hal yastawi ora ngira padha. Alladzina sung akeh ya'lamuna kang padha ngerti sapa ladzina wal ladzina long akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa ladzina. Muhammad sampe nang umatmu ora padha antarane wong sing ding ilmu karo sing ora duwe. Aila yastawiyani ora padha sapa wong loro mau. Wa akhraja lan ngetokaken hadis Ibnu Abdil Bar sapa Imam Ibnu Abdil Bar. An Anasin saking sahabat Anas kala ngendika sapa sahabat Anas. Kala dawuh Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utlubu goleka sira kabeh al ilma ing ilmu walau bisin senajan nok negara Cina. Iki aweh isyarah pentinge golek ilmu senajan sing ana adohe nok Cina. Nggih. Siji. Isyarah nomor loro. Alamat sebagai tondo nek engko Cina iku bakale ya ana wong alim. Sapa iku? Imam Bukhari. Imam Bukhari niku kawasan Cina. Di tanah Bukhara. Iku Imam Bukhari. Walau bisin. Fa inna talabal ilmi krana setune golek ilmu fardhatun iku wajib ala kulli muslimin ing atase sekabehane wong Islam. Saking istimewaning ilmu innal malaikata temenan setuhune para malaikat taudhu iku padha nyelehno ajnihata ing pira-pira suwine malaikat perlu apa? Li talibil ilmi menghormati marang wong sing golek ilmu. Lho bayangno, Pak. Lane sing golek ilmu karo sing mulang niku istimewa sing golek. Dia dihormati malaikat suwiwine digelar kon ngedak ilah. Oh, nggih, sing mulang ora ana ngono kok. Ora istimewa sing maji macam nggih. Ha sing mulang dong piye? Sing mulang wis dingonokno ndek mben. Jadi iki gantenan iki. Masyaallah. Kene malaikat ngasek nyelehno suwiwine ridon krana melu ngrasa puas bima kelawan ilmu. Yatlubu kang padha golek sapa wong ing ilmu. Ngasek puas
nek ana wong golek ilmu malaikat ku seneng. Golek iku mangkat ta ngrungokno kang omah. Mangkat ra iki. Tak mangkat ku wis krungu kok ngono. Krungu karo ngrungokno beda napa sami? Beda. Nek krungu iku ora paham, nek ngrungokno iso paham. Ngrungokno aku temenanan kok. Nek krungu kan orang temenanan. Wong krungu ngono ae. Mbah sing lucu neh iku, ndak mangkat ku. Alah aku kan jangger kok ngomah karo ndelok TV. Alah malah. Kok ngomah aja karo ndelok TV. Wa dalami ulun ngetokaken hadis sapa Imam Dailani. Ani bin Abbas saking sahabat Abdullah bin Abbas. Talabul ilmi utahe golek ngelmu saatan ing dalem mangsa sak jam ngono ae. Khairun iku luwih bagus ming qiyami lailatin dibanding salat sunat sedalu utah. Mulane kula nek ngaji ra tau punjul sak jam ya. Hari kakean ganjaran. Hanya ten iki sak jam sampean tahajud pol subuh kalah kok. Karo ngaji sak jam. Ora istimewa. Jan. Wa talabul ilmi utang golek ilmu yaman ing dalem mangsa sedina. Wah, anak sekolah sedina. Khairun niku luwe bagus min syami salah sati asyurin dibanding poso telung sasi. Kok iso? Nggih. Wong poso telung sasi urung iso ngasilno pengetahuan anyar. Ning wong ngaji sedina iso ngasilnya pengetahuan anyar. Tuh, niku nyata niku. Wa Tirmidzi ulan ngetokaken hadis sapa Imam Tirmidzi. An Sakhbarah saking Imam Sakhbarah. Manute sapa wong talaba golek sapa al ilma ing ilmu kana mongko napa oleh golek ilmu kafaratan iku dadi penglebur lima marang dosa madho kang wis keliwat apa ma dosa sing kita lampahi di ngapura Allah setiap kita kesah golek napa ilmu golek ilmu ku nggo sangu apa nggo sangu mati keliru ra mati kok golekno sangu dinggo apa cuma wong kuna iku nek ngendikan anjen moh kedawan. Ayo do ngaji golek sangune urip nek wis bar mati. Ngomong niku kesuwen kira. Ayo do ngaji golek sangune mati. Sing ngono iku ya mbok pambora wis pokoke anut kabeh golek sangune mati. Golek sangune urip nek wis bar. Mergo bar mati iku malah butuhno sangu luweh akeh. Lan ampun dosa lah paham. Kematian menghentikan hidup, tapi kematian bukan akhir dari kehidupan. Justru kematian adalah awal dari kehidupan yang hakiki, iku kematian. Diarani urip hakiki, mergo teng mriku mangke dak ana suap menyuap, dak iso bohong, dak iso ngapusi. Sing apik bakal nampa piwales. Ora iso dibayangno munggo apik lan enake. Sing elek bakal nampa piwales, sing ora iso dibayangno munggo rekosane lan eleke. Ku jenenge hakiki. Ha nek urip sing dalu niki kita ayahi niki dereng hakiki, nembe sandiwara. Maka hidup ini penuh sandiwara. Kira sandiwara niku napa? Ana wong sugih dadi lakon ngemis. Wong sandiwara. Mboten go bintang film sing ngemis iku wong mlarat. Sugih iku ning dilate kon nangis segedakan kudu iso. Jenenge sandiwara. Ana wong mlarat ning lakone dadi jerah-jerahan. Dadi lakon sandiwara niku ngeten iki. Apa sing mulang ki mesti derajate inggil urung tentu. Nggih. Boleh jadi sing ngaji luweh ing nggih.
apa sing sholate ngempeng mesti dadi disenengi Allah, urung tentu. Apa meneh sing ra sholat. Ngoten. Aja bareng diterangno, oh iku delok sing sholate urung tentu kok. Ha meneh sing ora sholat. Wong sing wis sholat iki urung tentu rek. Jadi Allah gawe lakon. Jadi mulane jare bayai, kowe nek urip cung lamun tiba kepenak aja sombong. Wong iku lakon. Nek tiba rekoso aja mbok susahi wong lakek lakon. Nggih. Kadang kita sok salah paham. Rumangsane enak terus kepenak terus, masane rekoso terus rekoso terus padahal mboten. Wong pancen sandiwara nggih ngeten iki. Kadang tiba lakon enak, kadang tiba lakon ra enak. Lah iku kok sing biji sinten? Ya sutradarane ta. Nggih, nangise wong iki ku temenanan ta ora? Entuk biji pira? Ku diunggahno perane niku sutradarane sing biji. Sing biji nggih Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa Syairazi lan ngetokaken hadis sapa Imam Syairazi an Aisyah saking Siti Aisyah radhiyallahu anha. Hadise man utai sapa wong intaqala iku pindah sapa wong. Pindah ku berarti sangka siji panggonan ring panggonan liya iku jenenge pindah sangka omah dugi mriki. Sangka griya dugi masjid. Le pindah liya ta'alama supaya belajar sopong ilman ing ilmu. Wong sing pindah sangka ngomah nang panggonan liya niate belajar ngilmu gufira mongko dingapura dosane lahu sapa wong mau qabla ayyakhtua sedurunge jangkah sapa wong. Bayangno. Durung jangkah wis dingapura dosane. Engko liyane cah cilik aku wis di Ngapura kok turu ah. Urung jangkah wis di Ngapura rek. Terus turu. Ya ora sida ora. Ora sida mangkat. Maksude sedurunge jangkah wis di Ngapura iku nek sida jangkah. Wa benu asakirin semanten rumiyin. Wallahu a'lam. Monggo 10 menit nek wonten sing tanglet. Mboten nggih, pun. Nggih. Nggih. Niku misale derek jamaah salat terus makmum masbuk. Nggih. Terus imame kan sampun salam, lah makmume nika supe nek wau niku ketinggalan pinten rakaat misale 2 rakaat, sampe 3 rakaat. Mboten iku pripun? Nggih. Supe rakaat. Niki wonten sing tanglet, makmum teko kantun. Bareng imam salam, aku mau wis ping pirang rekaat ya. Lali dijipok sing mantep. Nek leng mamang loro tah telu sing jelas bener pira? Loro. Tak telu tah papat ya sing jelas bener pinten? Telu aku karek ngimboi. Bon. Sane sih, monggo. Niku wau. Nggih. Misale direk salam terus pas medal saking masjid niku nembe imut nyepi ambe ketinggalan rakaat. Nggih. Niku. Nih, nek sampun medal saking masjid, luwe-luwe wis tekan ngomah mangan barang. Utawa wis jagong sing panjang mumpun boten saged ditutupno. Nggih ngawiti sholat malih. Nek nembe ngendikan sekecap rong kecap durung pisah suwe tesih saged nutukno. Nggih. Upama niki. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kang, kemu kurang sak rekat. Heeh no. Terus sampean nambahi neh sak rekat. Mboten napa-napa. Nggih. Langsung ngadeg mboten usah niat mergo nutukno wau. Nggih. Sampun. Nah, misale niku pas ruko. Nggih. Ruko niku terus sujud, pas sujud niku nembe imut.
bacaan sujud di waos pas rupo. Nem pas sujud nembe emot bacaan sujud napa? Bacaan sujud di waos di waos pas rupo. Pas pas rupo. Pas rupo. Pas rupo. Mboten napa-napa nek mboten rukun. Nek mboten rukun keliru mboten napa-napa. Nggih. Badani salate mboten usah. Nggih. Nek sing keliru bahaya iku nek rukun kauli dijarak. Jenengan tahiyat maca Fatihah. To Fatihah maca tahiyat. Sampan jarak niku ndadekno batal. Nggih. Nek rukun kauli. Nek sunat mboten napa-napa. Pun biasanya kan kalau internet itu anggap astagfirullah menawi pas sholat kok refleks astagfirullah ya, betul apa-apa refleks asal kalimah boten kalam adami tegesi orang ngomong basa Jawa ya astagfirullah ya ya lagi bar astagfirullah eling lu aku ki musyola dari apa-apa ya. Nek sing disunahno zikir sing ana hubungane karo salat malah sama sekali boten napa-napa. Jaraka nggih boten napa-napa. Imam tekan waladdallin sampean lagi maca Fatihah separo. Yo jawab apa? Amin. Ya terus nutukno. Tapi nek jenengan istighfar niku wau pas anggap astagfirullahaladzim. Sampan lagi ihdinas syiratal mustaqim. Orang kena langsung nutukno. Baleni ke Fatihah ne. Mergo zikiriku mau orang no hubungane karo sholat. Jadi ndadek no putuse Fatihah. Bon. Bon. Ibu-ibu sampun. Mas, selak mulai akhirnya. Sampune banter ku ya selak mulai. Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul Alhamdulillah Rabbil Alamin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Dzal Jalali Wal Ikram Ya Hayyu Ya Qayyum Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Salatan tuballighuna bihal mataliba wal maqasid Wa tamna'u anna syarra kulli aduwin hasid Barik lana fi hayatina, fi umurina, fi arzakina, fi ahlina, fi awladina Fi hadihil laylah wa hadhal liqa wa hadhal ijtima' wa hadhal ta'allum wa hadhal ta'lim Barik lana fi ulumina, fi jami'i ma'an amta'alina bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qura'na wa ma tasuddaqo ahlul bayt li arwahil madhkurin fi hadzal majlisil mubarak na khusyu khususan jami' ahli bapa Muhammad Taufik Muhammad Ahmad Muhammad Taufik wa zawjatihi wa usulihi ma alladhina sabaquna bil iman Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqihim minal khataya kama yunqas thawbul abyadu minad danas
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.